pencet lur. Iki ning markase AJM lur. Siap. Ya coba sing baturi sapa galih iki. Pangga. Aku penanggung jawab. Enggak Pak Wicu to. Ngapo? Piye to iki? Ning iki baca jadi ketua. Makanan nek ora jenenge galih mon. Moncot tenan. Moncot mon. Anu le, ganjaranmu akeh. Lho, ono kae kan male bodho lancar kabeh to ya. Heh. Jenset marane. Kok iki to? Mun ki nek anu.
kulit tatapan ning tong lho. Tak pulang, Lur. Dari magersnya ACM Audio. Rapat koordinasi. Hehehehe